Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kita lemes dari sarapan kabeh nggih. Godhong salam, godhong jati, sing jawab salam muga-muga tambah rezeki. Godhong salam, godhong nanas, sing jawab salam muga-muga utange lunas. Sing amine banter utang akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa khshaw yawman la yajzi walidun 'an waladihi wa la mauludun huwa jazin 'an walidihi syai'a. Inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahil ghurur. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha kaitsuma kunta wa bi syai'atan hasanatan wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Sadaqallah sadaqa Rasul. Allahumma arhamna bil Qur'an. Puja dumateng para sepuh, para bini sepuh ingkang satuhu kinurmatan. Puja dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ustad ingkang tansah sinanding kitab suci wahyu ilahi ingkang Allah ta'zimi. Wabil khusus dumateng takmir masjid. Napa niki? Nggih, angel menika wau. Ingkang kula hormati, kunjuk dumateng para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Ahad pagi ingkang kula hormati. Saderengipun semoga kula dherekaken ngunjuhaken puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi lafal hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awit enjang punika kita tasih kaparingan sehat, tasih kaparingan nikmat, tasih kaparingan sempat, tasih kaparingan umur panjang, tasih kaparingan nikmat iman dan Islam sehingga kita sakit makempal wonten ing masjid punika saperlu sareng-sareng silaturahim ugi tolabul ilmi. Mugi-mugi napa ingkang kita tindakaken enjang punika saestu dados salah setunggalipun amal yang terbaik kanggipun kita. Sehingga amal kita dipun paringi ridho kali Allah Subhanahu wa taala, kanthi ridhanipun Allah kita sepikantuk rahmatipun Gusti Allah, kanthi rahmatipun mugi-mugi kita dipun lebetaken wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula ki dereh donga mugi kula panjenengan sing rawuh sedaya niki mugi-mugi ing enjang punika tansah pikantuk barokah. Halo. Woi. Mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk barokah. Malaikate bacot ningkat, mangke amin. Mugi-mugi dipun paringi rezeki ingkang kathah. Syukur turah-turah, kena tinggi sanggung ibadah. Saged tinggi nindakaken haji lan umrah wonten Makkahul Mukarramah, kena tinggi bayar sekolah, kena tinggi ningkat omah, kena tinggi tuku sawah, kena tinggi ngopeni bocah. Nggo bapak-bapak muga-muga bojone tambah. Sing amine banteri bojone ra melu niku. Mugi-mugi dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dipun paringi putra-putri ingkang saleh salihah, dipun paringi gesang ingkang istiqomah, setanipun husnul khatimah. Mugi-mugi mangke saged mlebet jannah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salam salawat mugi kacuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah dumateng keluarganipun, para sahabatipun, para umatipun. Mugi-mugi kita lan turun kita mangke dados umatipun ingkang badhe pikantuk syafaat ten yaumul qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Ibu bapak yang kalau hormati, alhamdulillah saat menikah kita lumebet bulan apa niki Pak? Nah, bulan apa? Sapa kondo Februari ini? Bulan Sya'ban. Nyuwun sewu niki bulan-bulan Hijriah kira-kira apal mboten niki? Mboten. Mosok dadi seprono seperti dadi wong Islam kok mboten apal nggih. Bulan Hijriah niku napa mawon, Pak? Siji napa? Hei. Muharram. Terus Safar, terus sapa kondo mulut ki mong nggih? Rabiul Awal, terus nggih, gerbar awal mesti akhir cepet niki le jawab. Terus Jumadil Awal, terus akhir. Rojab kok mulut iki lho. Rojab, terus Sya'ban. Bar Sya'ban, rongban, telungban ngono ya. Bar Sya'ban apa? Ramadan, terus Syawal. Terus Dzulqa'dah. Nggih, lajeng Dzulhijjah. Lah kari dhewe Dzul Wahid nggih. Niku nek cara Hijriah. Nek cara Jawa, Pak, Suro, Sapar, Mulut, Ba'da Mulut, Madil Awal, Dilakir, Rejab, Ruwah, Poso. Sapa kondo Ba'da kuwi mong? Syawal, Ba'da iki lho. Syawal, Selo utawi Dzulqa'dah besar. Niki wulan sing Allah tetapaken. Alhamdulillah kita lumpet wonten ing wulan Sya'ban, Pak. Berarti nek pun lumpet wonten ing wulan Sya'ban ngeten niki, sekedap malih kita lumpet wonten ing wulan Ramadan. Nah, wulan Ramadan. Niki mboten dangu malih kita badhe mlebet wonten ing wulan suci Ramadan. Pramila ketika kita ajeng mlebet wonten ing wulan suci Ramadan, enten persiapan sing kedah kita persiapaken kangge menyambut bulan suci Ramadan, Pak. Awake dhewe ngeten iki kira-kira nek arep ketekan tamu, niku kira-kira siap-siap mboten, Pak? Ndelalah jenengan arep ketekan tamu sing paling dihormati. Niki omahe mesti diresiki mboten? Diresiki. Biasane ning petetek ning delalah nek pas niku nggih diresiki, ditoto-toto. Padahal biasane ya ning crentel nggih. Mboten tau dicek sapuke kadang-kadang dereng tangan bendina di sapu gandeng arek enek tamu niki diresiki disapu. Kados dene masjid niki nggih ketika ajeng akad pagi ngeten niki karpete disedoti. Padahal niki nek ora akad pagi nggih mboten disedot. Niki kan ketok bekas sedotan niki, Pak. Nyuwun sewu. Niki napa persiapan nggo nyambut tamu. Termasuk ketika kita menikah badhe menyambut wulan ingkang istimewa inggih menika wulan suci Ramadan. Kita menika butuh persiapan, Pak. Persiapanipun apa mawon? Ingkang sepindah, Pak, enten sekawan persiapan sing saged kita tindakaken. Ingkang sepindah nggih menika persiapan ruhiyah, Pak. Persiapan keimanan, persiapan qalbiyah kita. Atine niki mulai dipersiapke. Pramila nyuwun sewu, Pak, ketika tiang niku nek ajeng lumebet wonten ing bulan suci Ramadan, niku tiang niku terbagi menjadi 3 golongan. Siji, wong sing seneng ketika Ramadan niku dugi. Niki sinten niki, Pak? Halo. Kira-kira sing seneng nek Ramadan niku teko sinten? Umat muslim, Pak. Oh, umat muslim. Wong niku sing teko seneng Ramadan niku orang yang beriman, Pak. Tiang sing iman niki seneng menawi Ramadan menika dugi, Pak. Karena Rasulullah ngendikaken wong sing seneng ketika Ramadan niku teko, Pak, maka diharamkan jasadnya di dalam api neraka. Mula wong sing seneng kemawon, seneng mulai seneng. Jadi awake dhewe niki tiang-tiang sing remen. Nek wong sing termasuk wong iman niku seneng, Pak, ketika dugi bulan Ramadan. Ki napa wong iman niku kok seneng, Pak, ketika bulan suci Ramadan menika dugi? Sebab siji, bulan Ramadan menika dipun wastani Syahrul Mubarak, bulan yang penuh barokah. Barokah niku napa? Berkah. Berkah niku barokah. Barokah niku berkah, ngoten niku nggih. Nggih. Barokah niku ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, Pak. Pramila kita nek wulan suci Ramadan niki Allah buka tambahipun kesainan. Mula ampun heran nek wonten ing wulan suci Ramadan, Pak,
niki biasane masjid, musala niki biasane jamaah kathah napa sekedhik? Kathah. Bahkan ngantek tekan jaba nggih mboten. Nggen kula niku nek Ramadan, Pak, niku ngantek tekan jaba sandale, Pak. Jadi ketika tiang niku ndugeni Ramadan, niki ternyata di bulan suci Ramadan Allah berikan kemudahan tiang niku nindakaken kesainan-kesainan, Pak. Nah, pramila wong sing biasane ora tau ten masjid di bulan mboten Ramadan, ketika poso mesti do neng masjid, Pak. Wong sing ora tau jamaah ketika di luar bulan suci Ramadan, nek pas Ramadan mesti do gelem jamaah. Nah, nek mriki niki biasane jamaah nek Ramadan tambah kathah napa tambah sithik? Tambah kathah. Alhamdulillah. Berarti pun lumayan. Artinya napa? Allah niku panci memberikan kemudahan, Pak. Mula sing nyuwun sewu, sing jenengan kerep rawuh ketika jamaah kok ndelalah pas enek wulan poso sing dora tau teko tiba-tiba teko, lambene rasah turah nggih. Kadang-kadang agek teko pisanan wudu kuwi wis dilokke. Kuwi dengaren teko dhe ngono kuwi. Yo. Nggih kadang-kadang jane gur teko sepele, Pak, tapi niku kadang-kadang nyelekitke lho nggih. Biasane ra teko dengaren teko. Ngerti yo ngoten niku terus dhek akhire mutung. Nek iso nggih alhamdulillah dhe sampean sregep. Muga-muga sok teko bar Ramadan tambah sregep kudune ditungake ngoten. Allahumma amin. Nah biasane ngoten niku, Pak. Nggen kula niku kadang nggih enten terutama sing gane ngelokke niku lambe petisan apa lambe kudungan? Oh, lambe petisan. Oh nggih, untung sarungan. Sing sarungan sapa iki? Biasane wong sing gane ngelokke ning arep apa ning mburi, Mas? Oh ning mburi. Nyun sewu. Niki kadang ngaten niki Pak nyun sewu. Mula awake dhewe niki ketika enten tiang-tiang sing delalah niku karena memang Allah berikan kemudahan, Pak. Allah paringi gampil nindakaken kebaikan. Niki disebut syahrul mubarak, Pak. Sing biasanya ora tau salat bengi niku lho, Pak. Niku nek Ramadan salat dalu mboten? Nggih. Qiyamul lail. Qiyamul lail napa, Pak? Salat sunah tarawih, nggih, salat sunah tarawih. Niki nek salat sunah tarawih pinten rakaat mriki, Pak? Wah, berarti sesat niku, Pak. Nek nggen kula niku salat sunah tarawih 8 rakaat, Pak. Lho, aku mau teko 11 sira ya kuwi alirane sapa? Salat tarawih kok 11 ki alirane sapa? Lah ya aku teko salat tarawih kok ora salat witir kok. Mungkin ora nggih piye? Enten sing 8 rakaat, enten sing 20 rakaat. Enten sing 36 rakaat. Mboten napa-napa, Pak. Nggih, nek Imam Malik niku 36 rakaat. Imam Syafi'i 20 rakaat. Imam Ahmad bin Hambal 8 rakaat. Niki ora apa-apa nyun sewu. Nek biasane sing 20 rakaat niku nek salat tarawih niku sing diwaca cendak-cendak karena jumlahnya kathah. Paling gur kulhu karo ina atoina. Lah awake dhewe iki lho 8 rakaat kuwi lho. Sing diwaca ya kulhu karo ina atoina, Pak nggih. Padahal nek Rasulullah niku ngajarke ketika maring contoh nek salate dalu niku 8 rakaat salat tarawihnya, salat dalunya qiyamul lail. Niku sing diwaca surate ayate dawa, Pak. Padahal ketika salat tarawih niku maca surat dawa angsal mboten? Angsal mboten? Mboten angsal, Pak. Bener. Nggih, ora enak kok imam kok bismillahirrahmanirrahim, dawa ngoten. Yun sewu. Tapi nek sing diwaca surat Baqarah, nah niku angsal. Nggih, angsal. Di sini niku enten mbah-mbah wis tuwa wedok, Pak, ndelah salat tarawih semangat. Wong daerah tau ning masjid ndelah pisanan ten masjid. Ketika dugi mriku, imam niku le diwaca surat Baqarah, Pak. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Nganti ayat selawe, Pak. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار
كلما رزقوا منها من ثمرات رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Allahu Akbar. Rakaat pertama niku macane Baqarah 1 tekan 20. Padahal dhek ning masjid niku ora tau, salat niku rada ndredeg-ndredeg, Pak. Akhire bar tarawih niku dhek muring, sesuk ra sudi salat nang kene. Pindah masjid wae golek sing salate cendak. Akhire dhek niku pindah masjid liya, Pak. Ternyata ten mriku niku jadwal imam niku ya pindah. Imam iki rono ya andelalah. Sing diwaca ya Baqarah meneh, Pak. Akhirnya dia tambah ndredeg wis muring iso ora sudi ning cecak salat dhewe nggih. Yen sewu. Yen sewu. Mula yen sewu. Jadi ketika salat biasanya mboten tahu ketika tarawih niki rata-rata wong gelem salat, Pak. Lho ngen kula niku menenten kejadian sing unik lho, Pak. Awan niku lho ora poso. Bengi niku melu salat tarawih. Mriki enten mboten? Oh enten. Wonge teko. Oh berarti nggo naku ketularan kok kene asli saiki Pak. Nun sewu. Kula niku yo gumun, awan niku lho klepas, klepus, traweh niku jejer kula kok Pak. Arep tak kandhani yo piye tak setek bocah iki piye iki. Kadang-kadang wong niku kan kualik yo mending pundi Pak? Dheke ora poso ning salat traweh napa mending poso ora salat traweh? Mending poso ora salat tarawih karena salat tarawih niku kan hukumnya sunnah. Nek poso hukume wajib. Kasarane nyuwun sewu, wong niku nek nganggo klambi nutupi aurat niku hukume wajib. Nek ngangge kethu, ngangge dasi, ngangge jam tangan, kacamata niku hukume sunnah. Nek wong nindakake wajib ora nindakake sunnah, klamben ning ora nganggo kethu, ora nggo kacamata, ora nggo dasi, patut mboten? Patut mboten napa-napa. Ning nek wong nindakake sunnah ora nggawa, ora nindakake wajib, berarti dhek nganggo dasi ning ora klamben, Pak. Nyanti-nyanti katur-katur nggih. Nyun sewu. Niku jenenge mboten pas. Mula nek sing apik nggih ya nindakake poso nggih nindakake salat tarawih. Niku jenenge ya wajibe ditindakake, sunahe ditindakake. Nah, niki nyun sewu, Pak. Niki mula persiapan ruhiyah niki dimulai dari sekarang. Niku kenging napa bulan Ramadan dokeh sing niku karena Allah memberikan keberkahan di bulan suci Ramadan, Pak. Sing nomor kali bulan Ramadan niku dipun wastani Syahrul Maghfirah, bulan yang penuh ampunan, Pak. Karena satu-satunya bulan sing dijamin kali Rasulullah tiyang sing nindakake ibadah wonten ing mriku niki diampura dosane niki namung bulan suci Ramadan. Rasulullah ngendikaken man soma Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Man sapa wae. Jadi kula lebih seneng mengartike sapa wae, mboten barang siapa, Pak. Soale nek barang siapa sing ora ndek barang kan ra iso, nggih. Mula niki man niku sapa wae, mbuh lanang, mbuh wedok, mbuh gedhe, mbuh cilik, mbuh wong Jawa, mbuh wong Arab, mbuh wong endi kemawon, pokoke sapa wae, man. Soma Ramadanan, poso ana ing sasi Ramadan. Imanan wa ihtisaban, kanthi iman lan ihtisab. Imanan niku maksudnya pripun, Pak? Halo. Maksudnya pripun nindakaken posanipun? Kanthi imanan niku tegese kanthi ikhlas lillahi taala, Pak. Lho, napa enten wong poso mboten ikhlas lillahi taala? Enten, Pak. Posone mergo pekewo nggih. Posone mergo pekewo karo anake karo bojone. Dadi esuk niku ya melu sahur entek akeh. Ndelelah ngidul ning musuhan nyoto entek 2 mangkok, Pak. Mungkin mulai awake dilemes-lemes ke. Teko omah tekoki anake, Pak jek poso. Ijek no le wong tuwek kok ora poso. Ngisin-ngisini. Ndang anu lingguh ki glegen. Lah kok glegen, Pak. Lah sahure ndek esuk kok le. Lah sahure karo banteng kok glegane soto, Pak. Lah kuwi nek gone untumu kok enek sledrine. Nyun sewu. Nah niki jenenge kadang-kadang enten tiyang niku nindakake poso mboten lillahi taala. Tapi nek lillahi taala saestu, Pak. Aja meneh kok dikei panganan sing bayar. Gratis niku lho, Pak. Ora roh wong niku lho. Niku mesti mboten gelem dahar, Pak. Niku jenenge lillahi taala.
Ihtisaban, ihtisab niku maksudnya Pak bersungguh-sungguh ihtisab niku nggih. Maksudnya posone niki tenanan. Lho, poso sing tenanan niku poso sing pripun? Apa posone ngidu terus? Apa posone turu terus? Ternyata mboten. Ihtisab niku maksudnya puasa yang sungguh-sungguh niku maksudnya menjaga agar puasa mboten batal dan menjaga agar pahala puasa mboten ilang. Niki jenenge ihtisab, Pak. Nyun sewu Pak, nurut jenengan, abot ndi njaga poso ben ora batal napa njaga pahala poso ben ora ilang? Halo, kira-kira abot pundi Pak? Abot njaga pahala poso ben ora ilang. Nek go njaga batal poso Pak, niki rata-rata wong do kuat. Aja meneh kok wong wedhus niku Pak. Jenengan dhewe wedhus niku mang kencang sedina ora dikai mangan, ora dikai ngombe, ora ditemokke wedhus lanang karo wedhus wedok. Kira-kira nek sedina kuat mboten, Pak? Kuat. Lho niku nek poso ming ngoten niku tok. Niki wedhus men iso poso, Pak. Paling yo gur bengok-bengok ngoten mawon. Nggih. Tapi sing abot niku ternyata menjaga pahala agar pahala poso niki mboten ilang, Pak. Lho, sing batalke poso niku napa, Pak? Halo. Makan, minum, kumpul suami istri. Niku dengan catatan nek sengaja, Pak. Nek mboten sengaja batal mboten? Halo. Batal mboten? Mboten, Pak. Nek lali niku lho mboten batal. Dolanan-dolanan poso pisanan. Besok wis sahur, delalah lali, Pak. Ning gading soto gading. Mampir soto gading entek 2 mangkok, Pak. Lagi kelingan. Masya Allah, iki poso. Batal mboten? Batal mboten? Mboten, Pak. Walaupun entek 2 mangkok. Dolalah nek mulih dolan nek gone koncone disuguh es teh, Pak. Entek 2 gelas. Awan niku. Lagi kelingan. Masya Allah, poso. Batal mboten? Mboten, Pak. Lho, padahal mau soto awan entuk es teh. Nek lali mboten batal, Pak. Lho ya gendeng kuwi lali kok pindho ngono kuwi ya gendeng cah iki nggih. Nggih enek lali kok pindho ngoten niku nggih. Nggih, lho suami istri niku lho Pak, delalah lali, Pak. Sing lanang lali, sing wedok ra kelingan, Pak. Ngerti-ngerti wis rampung. Bu iki mau poso. Oh, iki ngono kuwi coba. Misale ngoten niku. Batal mboten? Mboten, Pak. Ah wong lali karo ra kelingan kok. Nggih. Lah sing repot niku lagi tengah-tengah kelingan, Pak. Nah, ini repot iki nggih. Nah, mbok teruske batal. Mandeg ya magel le. Nah, nyun sewu. Niku sing batalke poso niku ternyata niku uang niku rata-rata saged, Pak. Ternyata sing berat itu sing batalke pahala puasa. Karena orang berpuasa niki mata harus berpuasa, mulut harus berpuasa, telinga harus berpuasa, bahkan hati niku lho, Pak. Itu harus juga berpuasa. Niki jenenge wong poso, Pak. Wong poso nyun sewu, delalah nyawang wong wedok ayu you can see misalnya. Posone batal mboten, Pak? Mboten batal, Pak. Ning pahalane ilang, Pak. Berkurang pahalanipun, Pak. Kayak wedok ayu ngono misalnya gitu. Niku ya ora batal, Pak. Ning pahalane ilang. Wong poso kok misuh-misuh misalnya. Batal mboten? Mboten batal, Pak. Pahalane ilang. Oh, misuh-misuh niku dosa mboten? Wong muni misuh-misuh dosa mboten? Mboten, Pak. Nggih. Mosok gur muni misuh ngono batal. Ora batal nek ngono iki. Mula nek nesui aku misuh lho. Ngono. Jadi ternyata Pak, niku sing berat niku ternyata di mrikunya. Ketika menjaga agar puasanya itu pahalanya mboten ilang. Niku ternyata yang berat, Pak. Kadang-kadang awake dhewe njaga telinga niki yo njaga kuping niki gampang napa angel? Ternyata nggih angel, Pak. Nyun sewu, nek ibu-ibu mriki nyun sewu, Bu. Halo, Bu. Hoi. Jenengan niku nek tanggane padu, mang tinggal lunga napa mang rungokke, Bu? Oh, dirungokke karo golek posisi ngono. Oh, di video malah nggih. Nggih. Ah, rata-rata ngoten niku. Padahal ngrungokke wong padu niku dosa mboten? Dosa mboten muwi.
Dosa kupinge ngrungokke barang elek kok ya nyun sewu. Wah, aja meneh kepo arep ngerti urusane wong liya. Lah niku sing jenenge marake kuping niku marake dosane ngoten niku, Pak. Nah. Nek rata-rata kadang-kadang ngenten malah direkam, mungkin nek bar dirungokke niku biasane sing patu dikandani napa malah dikandak-kandakke. Kandak-kandakke kuwi sak kene kuwi. Nek nggen kula mriki, hah? Mriki mboten enten nggih. Oh, mriki to nggih. Ah, saya pindah ke sana, Mas. Nggih. Nyun sewu. Niki kadang menjaga telinga niku ternyata bukan sesuatu sing gampang. Pramila nyun sewu, ketika puasa niku ternyata sing berat niku ihtisab niku ngoten niku, Pak. Maka janji Rasulullah ghufira. Jadi ten niku Allah Rasul niku tidak mengatakan dengan ghafaro, tapi ghufira. Nek ghafaro niku bisa jadi diampuni, bisa jadi enggak. Tapi kalau ghufira pasti diampuni, Pak. Tuh. Niki pasti diampuni. Niki satu-satunya bulan sing wong nindakake ibadah diampuni dosane kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mula dipun wastani Syahrul Maghfirah, bulan yang penuh ampunan. Sebab nyuwun sewu nek modelan awake dhewe ngene dosane akeh napa sithik, Pak? Kathah. Niki Pak Tatak dosane akeh apa sithik? Gede. Ora wani muni kowe. Iso ora di-MC-ni lho nggih. Nyuwun sewu. Niki sing gane ceramah dosane akeh napa sithik? Lah kok kompak kowe ketoke. Ketoke do gedeng men karo kono. Panci ketoke nek sak menten iki kula tingali dosane paling akeh kula, Pak. Nek jenengan niku wajahnya mboten didosa kabeh Allahumma alah pret amin lho yakin men. Ya saya. Mula awake dhewe niki nganggono Pak niku mula masuk Ramadan niki Syahrul Maghfirah. Mula wong iman niku senengnya karena di situ niku, Pak. Nah, nggih. Lajeng Ramadan niku dipun wastani Syahrul Quran, bulan Al-Qur'an, Pak. Bulan diturunkannya Al-Qur'an. Mula kesempatan kanggenipun kita nek iso wong ketika Ramadan mengke awake dhewe niki dadi ahlul Quran, Pak. Kula sering matur nggih. Ahlul Quran niku sinten? Ahlul Quran niku satu di antara tiga golongan niki, Pak. Niki disebut ahlul Quran. Siji, wong sing seneng maca Al-Qur'an. Seneng maca tok kemawon. Raketan ora ngerti artine, Pak. Lho. Apa rumangsamu sing dadi imam menika ketika ngimami maca surat ngen Al-Qur'an niku mesti ngerti artine? Dereng, Pak. Ustaz niku nek nerangke Al-Qur'an, napa mesti ngerti artine? Yo ngerti nolek lek ra ngerti yo nerangke gendeng cah kuwi nggih. Yo ngece men lho ora ngerti iki. Ya tetep ngerti lek iki. Yen sewu. Jadi ketika orang yang seneng maca Quran tok, Pak, ora ketang jane orang ngerti artine. Niku tetap berpahala, Pak, baca Quran. Seneng maca tok kemawon. Nah, nyun sewu. Pak, kula macane sik gradul mboten napa-napa, malah ganjarane loro. Gradul siji, gradul siji. Mula ganjarane loro, Pak. Dolalah maca Quran. Alif lam mim zalikal zalili li lali tok nggih. Mboten napa-napa. Ning belajar Al-Qur'an insyaallah niki mboten napa-napa. Niki termasuk berpahala. Nek macane lancar, nah insyaallah niki malah ganjarane 10 kebaikan setiap hurufnya, Pak. Lah mangke ketika Ramadan niki dihidupkan jadi Syahrul Quran. Niki biasanya nek Ramadan enten sing darus mboten? Enten mungkin ora yakin ya kuwi model mungkin. Enten mboten? Enten. Lah sesuk niku mulai diaktifkan, Pak. Daruse mriki biasanya kelompok napa dhewe-dhewe? Nek ngaji, kelompok. Nah, sak kelompok biasanya pinten tiyang? 5 sampai mboten mesti. Oh kadang siji, kadang loro nggih. Kuwi ra kelompok lek ijen-ijen ngono nggih. 45. Berarti akeh no nggih. 45 kok. Iya 4 atau 5 orang nyun sewu. Niku nek nggen kula biasane nggih ngoten niku, Pak. Nggen kula niku biasane nggih sak kupengan ngeten iki enten sing 6, enten sing 7, enten sing 10. Niki sak wengi macane pinten? Sak juz. Sak juz niku nek wong 10 ya diwaca wong 10. Niki dadi pokoke jatahe sak juz niku diwaca wong 10. Nah niki biasane sing siji maca nek 10 wong niku nggih, sing siji maca, sing 9 mangan, Pak. Nggih gentenan ngoten niku. Soale cara mangan ngantuk.
Nggih. Nah, niki ketika tiyang niku gelem maca Quran, niki insyaallah Pak. Loh, Al-Quran niku Pak, niku satu-satunya buku dan satu-satunya huruf yang mudah dipelajari oleh siapapun Pak. Jadi ketika jenengan ngomong Pak, kula pun baca tuwa, ajeng ajar maca angel Pak. Nyun sewu Pak, Quran itu bisa dipelajari di setiap umur. Nggih, tuwa men sajane saged Pak. Lah nek wong tuwa dereng iso maca Quran, ajare kalih sinten Pak? Halo, ajare karo sinten? Oh, YouTube aja Pak. Quran itu harus digurukan Pak. Jadi tidak boleh belajar Quran itu dengan autodidak tanpa digurukan. Jadi nek Quran niku harus berhadapan dengan guru. Kenapa? Karena Quran itu bukan sekedar hurufnya yang kita hafal, tapi makharijul hurufnya yang keluar dari mulut kudu bener. Sing iso ngrungokke bener mboten nek niki guru. Jenengan ajar kok YouTube bisa saja, tapi jenengan ketika mengeluarkan makharijul hurufnya belum tentu pas. Mula kudu digurokke. Nek wong tua ajare kali sinten? Ya karo wong tua, Pak, aja karo bocah. Aja karo putune, aja karo anake. Kok ndelalah wong tua ajare karo putune, malah ra iso-iso, Pak. DC terus kok. Mbak Kakung ra iso-iso, ngoten niku. Mungkin malah mutung ra sida maca. Ajare nggih padha-padha karo sing tuwa. Karena bisa jadi Pak, Quran niku ketoke suarane apik, orang tergoda dengan suaranya bagus, tapi kadang-kadang makharijul hurufnya mboten pas, Pak. Jadi berubah makna. Misalnya ngeten iki. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'ah mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah. Niki suarane apik mboten? Sae mboten? Sae. Bener napa mboten? Bener napa salah? Kok mendelengi aku kabeh dua. Bener napa salah? Nah? Rawani. Nah? Salah Pak, sing bener pripun coba? Loh, iso nyalahke kok ora iso bener iki. Wah, njuk kei wedang iki. Nggih. Niki salah, Pak. Nggih, salah. Kenapa? Karena bacanya al-qari'ah mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah. Al-qari'ah niku artinya pembaca Quran perempuan. Niki qari'ah. Nek qari pembaca Quran laki-laki. Sing bener napa? Ngangge hamzah, ngangge ain mboten ngangge hamzah. Kalau al-qari'ah berarti nganggo hamzah. Sing bener al-qari'ah mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah. Qari'ah karo qari'ah. Ternyata itu berubah makna. Mula ngati-hati. Mula Quran iki kudu digurokke, Pak. Nggih, digurokke. Kadang-kadang guru maca sahar kali syahr. Sin karo sin misale ngaten iki. Niku artine beda napa padha? Bedane napa coba? Bisa muni beda kok ayo. Bedane napa? Wah, suwin nggih. Nek sahar sin niku hari. Nek syahrun niku artine bulan, Pak. Nggih. Nah, mula Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Mboten sahar. Nah, misalnya enten sadid kali syadid. Sin kalau sin. Ketoke wacane kan padha to nggih. Qaulan sadida napa qaulan syadida. Sing bener sing pundi? Ayo. Gini cah pondok mesti ngerti. Nggih. Nggih. Kok malah duting pondok sing ora pondok iki lho. Qaulan syadida napa qaulan sadida? Qaulan sadida yang kedua, mboten yang pertama. Kalau qaulan syadida, syadid niku artine keras, Pak. Nek sadid sin cilik niku artine benar, Pak. Lho. Mula niki nek iso niku jenenge ahlul Quran. Mula sregep maca, Pak. Nah, pokoknya ajar moco. Niku yang pertama. Sing kedua, jam piro iki? Iki kita kok jam pinten mungkin? 10. Oh, jam pinten?
Jam 10 muncul mang menit ya. Iki kuat teko jam 10 jenengan. Yakin siap? Oke, manten mriki kula tak mulih. 10. Oh lah, ngoten kan cetha ngoten lho Pak. Soale terus terang kula sing ngajak mriki kan kuncara. Niki ra sing ngejak adik kula ya sik tekon. Kula karo kono iki ya urung jelas hitungane iki. Maksudnya hitungane jam iki lho. Oh, nggih mulo tak genahke hitungane iki teko jam pira ngoten lho. Maksude ngoten. Pikirane hitungan apa? Nggih soalé sing jaba niku wis gur kempat ngingat-ngingeti sing dodol soto kae kan. Nyon sewu. Niku yang pertama, Pak. Jadi Ahlul Quran niku sinten? Orang yang gemar membaca Quran. Yang kedua Ahlul Quran niku sinten, Pak? Ahlul Quran niku orang yang gelem mentadaburi isi Al-Quran. Orang yang mau belajar Al-Quran, Pak. Lho pripun carane belajar isi Al-Quran? Jenengan dugeni majelis taklim ngeten iki. Juga ini majelis taklim tok. Pokoknya jenengan teko ten pengajian. Wong teko ning pengajian niku penak napa penak? Penak, Pak. Wong teko pengajian niku santai iso ngopo-ngopo, gur lungguh, manggon pojok, senden tembok, doprok terus ngorok misalnya. Niku ora salah. Nah, pemilih kali kula linggo kesel ya selonjor ora apa-apa nggih. Nek kira-kira kok linggo selonjor kesel gletake niki ra apa-apa, Pak. Dongane sisan Allahumma fir lahu warhamhu. Jadi orang yang mentadaburi Al-Quran, mau belajar Al-Quran, pokoknya dugeni majelis taklim, Pak. Niki insyaallah, niki termasuk orang yang ahlul Quran. Sebab wong niku nek gelem dugeni majelis taklim ngeten niki thariqul ilal jannah, padha gawe dalan ten swarga, Pak. Lho, kok mati ten nggen majelis taklim? Niki padha karo wong mati syahid, Pak. Lho. Dolalah dhewe pengajian, dolalah seneng guyu. Mati misalnya. Insyaallah mati syahid, Pak. Walaupun matine guyu nggih. Karena guyune ning pengajian. Lho enten mboten wong ngrungokke pengajian terus mati? Enten, Pak. Ning nek wong ngisi pengajian mati urung enek. Nih. Dusumke piye? Dusumke. Lho, mriki napa pun enten? Nek mriki pun enten kula sesuk moh rene. Mula nyuwun sewu, Pak. Mula wong dugeni majelis taklim niki luar biasa, Pak. Ada satu kisah nggih sing mungkin dadi ibrah kanggenipun kita. Ada seorang ibu niki setunggalipun dinten dugeni pemakaman, Pak. Kondo karo tukang duduk kubur, "Mas, nyuwun tulung aku mang dudukke kubur. Anakku sing barep meninggal." "Nggih, Bu, kula dudukke." "Mengki jenazah jam pinten, Bu?" "Jam 1:30." "Nggih, Bu, insyaallah pun rampung." Singkat cerita jam 1:30 niki jenazah dugi, Pak. Lajeng pemakaman dilaksanakan niki tukang duduk kubur niki biasanya ten ngisor, Pak, nampani notokke soalnya pun kulino, Pak. Nanti mungkin gak iso ngepaske. Tapi ketika dia nampani jenazah niki, Pak, tiba-tiba dia niki semaput, Pak. Blik tiba ten mriku. Pingsan, Pak. Pas pingsan niku yo ora kelingan apa-apa. Semaput kok, Pak. Terus niki diangkat, lajeng pemakaman dilaksanakan rampung, Pak. 3 bulan berikutnya, niki si ibu niki ternyata dugi melih, Pak. "Mas ngapunten, kula manggaeke kuburan melih. Niki anak kula sing nomor 2 genten sing meninggal. Syukur iso mang jejerke, Mas. Soale kakang Adi ben amor." "Nggih, Bu, ketinggali enten." Niki biasanya nek suami istri niku nek meninggal salah satu, biasanya sebelah kon ngosongi nggo jejerin apa mboten, Pak? Biasanya. Niki nek sing mati sing lanang sih, biasane wong wedok niku biasane ngoten niku. Engko sebelah pake aja ning nggoni sok ben gen tak nggonane. Niku nek sing mati sing lanang sih. Tapi nek sing mati sing wedok dhisik, rata-rata sing lanang moh jejer, Pak. Nggih. Lah ngopo moh jejer? Wah, aku ning donya diseneni wae, engko ning kono dilek-ulekke. Mula kapok deh. Nggih, mula moh jejer deh niki. Trauma. Lah niki yo jauh, niki dijejerke, Pak. Delalah ada tempatnya. Niki jenazah jam pinten, Bu? Jam 1:30. Singkat cerita, niki penguburan dilaksanakan selesai, Pak. Lajeng ketika si ibu niki ajeng mantuk, ternyata ditututi kali tukang duduk kubur niki. "Bu, ngapunten kula ajeng tanglet, Bu. Ajeng tekok napa, Mas?" "Kula ajeng tekok masalah putrane jenengan." "Oh, nggih mriki, Mas, nggih. Nggih, kalih lenggah-lenggah mriki, Bu. Kalih ngunjuk-ngunjuk riyen, Bu." Obat duduk kuburan ya, Pak. Ngelak no. Nggih. Nggih, anake banyu putih ya banyu putih. Soalnya banyu putih niku marake
Oh, nyetraso nyugo teh ngene iki kok alasan. Alhamdulillah. Kula ajeng tanglet, Bu. Ajeng tekok napa, Mas? Nyuwun sewu. Ketika kula nampani jenazah putrane jenengan, niku kula mengalami sing dereng tau kula alami selama kula dadi tukang duduk kubur. Lho ngalami napa, Mas? Ketika kula nampani putrane jenengan, Bu, sing bajeng nika, niku ketika ajeng kula tampani, wong srengenge niku rumah kula cuacane panas ra karo-karuan. Tapi tiba-tiba ketika jenazah niku ajeng didukke ten liang lahat, ternyata rumah kula malah idum sing kula rasake niku. Angin niku rasane sejuk mboten karo-karuan. Kuburan niku sing kula duduk ming 2 kali 1 meter, lebare ming 1 meter. Ning rumah kula, Bu, niki kuburane putrane jenengan malah jembar sing kula mboten ro batese, Pak. Jenazah putrane jenengan, Bu, ambune wangine ra karuan sing kula dereng pernah ngambu minyak wangi, ambune wangine kados dene putrane jenengan iki. Padahal minyak paling wangi napa, Pak? Minyak paling wangi napa? Kesturi. Niku minyak wangi paling wangi, Pak. Senengane nek ten Arab niku do golek minyak kesturi ben wangi. Nek minyak sing ambune awet niku GPU, Pak. Nggih, GPU awet. Kok subuhan seng ngambu GPU berarti bar keroan cah iki. Lajeng sing nomor kalih niku nggih sami, Bu, putrane jenengan iki. Jadi dua-duanya itu mengalami seperti ados dene putra sing pertama, Bu. Nggih. Kula badhe tanglet, Bu. Amalanipun putrane jenengan napa? Nggih, Mas. Kula critane sedhik, Mas. Tak singkat niki, Mas. Soale wis panas, Mas. Soale nek kesuwen mesake, mun ndak garing dodone. Niki rasa suwe-suwe. Niki ceritane disingkat mawon, Pak. Soale pun panas kondisine. Anak kula sing barep niku, Mas, niku senengane ndugeni majelis ilmu, Mas. Majelis taklim. Dadi pundi enten majelis taklim, dhek mesti ndugeni. Teko, Pak. Teko dhisik mulai keri, yo dhisik lho. Teko dhisik mulai keri. Sapa ngerti turah kerduse kan. Jadi dhek niku nek teko dhisik ngoten niku, Pak. Jadi setiap pundi enten majelis taklim, dhek nonton, dhek dugi. Mboten mung nonton tok, tapi juga ndugeni, Pak. Jeneng gelem mempelajari ilmu tadabbur Al-Qur'an. Karena niki termasuk ahlul Quran. Sing nomor loro anak kula niku tukang kayu, Mas. Ning saben dhek entuk borongan niki duwite sing separo dienggo nyukupi keluargane, sing separo disangokke masih dienggo golek ilmu diki majelis taklim. Jadi wong sing tekani majelis taklim kalih membantu kegiatan majelis taklim niki ternyata pahalanya besar, Pak. Kados ini injang menika sing mempersiapkan tinggi majelis taklim niku, Pak. Niki pahalanya luar biasa. Ditambah niki ganjarane wong sing dugi niki, Pak. Padahal mungkin cek dikai teh, cek dikai sarapan. Nek cah pondok niate rene golek sarapan ya. Ya ora apa-apa. Heeh, soalé sarapane tetep enak nang kene lek. Aku dhisik nang mondok iki wis sak-sae kok nggih. Nun sewu dhisik nek arek tambah sarapan sing rada enak ngoten, Pak. Niku pesen ndok dhewe. Bayar neh nggih nyun sewu. Tapi nek mriki insyaallah makane bagus to nggih? Nggih. Makane bagus. Ora makan nasi berarti. Oke. Jadi nyun sewu, ternyata tiyang niku nek gelem dugeni majelis taklim ternyata pahalanya luar biasa. Luar biasa. Ngoten nggih? Mula niki tadabbur Al-Qur'an. Sing nomor 3 Pak Ahlul Quran ku sinten? Ki jam 7:10 nggih. Nggih. Tenang. Sitongkas. Padahal wau jane jek enek 3 ya sing burung ya. Nggih, sok kapan-kapan men nggih. Sok bar Ramadan nggih. Mosok persiapan Ramadan nerangke bar Ramadan sampeyan iki. Mungkin kasih diterangke Pak Kuncoro nek pas mriki nggih. Sing nomor 3 Pak Ahlul Quran iku sinten? Orang yang hafizul Quran, orang yang hafal Al-Quran, Pak. Loh, hafal Quran iki napa kudu 30 juz? Halo. Napa kudu 30 juz? Boten, Pak, sesuai dengan kemampuannya. Nek iso 30 juz niku langkung sae. Upama ora raketang pinten jenengan iso hafal dari Al-Qur'an, Pak. Sebab ada kisah yang masyhur niku enten tiyang niku ketika di alam barzah niki ajeng disiksa kalih malaikat, Pak. Cuman dhek niki apal surah Al-Mulk, surah Tabarok, Pak. Ketika ajeng disiksa ternyata ada yang menghalangi.
Malaikat iki mbok kapake, arep tak siksa. Lajeng lajeng tiyang niku sanjang nek kowe nyiksa wong iki berarti kowe nyiksa aku. Lajeng ditanglet lha kowe sapa? Aku surah Tabarok. Engger bar maghrib dhek maca aku. Dhek hafal karo aku. Setiap bar maghrib mesti dhek maca. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Dan seterusnya. Sampai 30 ayat. Niki dhek niki apal. Lajeng nek kowe nyiksa iki berarti kowe nyiksa kalamullah, padahal kalamullah mboten entuk disiksa. Akhirnya karena dhek hafal surah Tabar, Pak, dhek niki mboten disiksa kali malaikat. Berarti Al-Qur'an itu bisa memberikan syafaat. Syafaatnya Al-Qur'an itu sebelum azab itu diberikan, Pak. Sebelum siksa itu diberikan, bisa menjadi penolong. Makanya Rasulullah itu kan ngendikaken wonten sedaya hadis ingkang dipun riwayataken Imam Muslim niku nggih, Iqra'ul Qur'an, bacalah Al-Qur'an. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Karena Al-Qur'an itu bacaan Quran itu akan memberikan syafaat di yaumil kiamah bagi yang membacanya, Pak. Mula nek iso apal, Pak. Jenengan apal, misalnya surat nopo rakitan siji kudu apal. Misalnya apale kulhu misalnya nggih. Diwaca terus mboten napa-napa, Pak. Nek sholat perlu diwaca. Sholat maghrib rakaat pertama kulhu, rakaat kedua kulhu. Sholat isya rakaat pertama kulhu, rakaat kedua kulhu. Sholat subuh rakaat pertama kulhu, rakaat kedua kulhu. Angsal mboten? Sah mboten? Mboten sah, Pak. Mosok bismillahirrahmanirrahim kulhu Allahu akbar kulhu. Ora sah lek. Ya kudu kulhu Allahu ahad ngono. Dan mula nek iso kita menika dadi hafidul Quran. Mula mangke bulan suci Ramadan dados salah setunggalipun syahrul Quran. Niki persiapan yang pertama, persiapan ruhiyah. Ngoten nggih? Wis sok ben kapan-kapan disambung malih. Ngoten nggih? Nggih, kula nek cerita niku sedina insyaallah ya ora kuat. Makaten yang sakit kula aturaken ingkang paling baken ingkang terakhir niki, Pak. Ning terakhir niki nyun sewu nggih, nyun sewu. Biasanya kan di Jawa niku kan enten setunggalipun tradisi sebenarnya baik, Pak. Tapi kadang-kadang niku diubah menjadi hal yang tidak baik. Ten Jawa di bulan Sa'ban sebelum masuk Ramadan ini ada tradisi jenenge padusan. Padusan niku sae napa mboten? Sae, Pak. Maksudnya kan ngresiki awake karo ngresiki atine. Ning kadang-kadang sakniki enten dicampur. Padahal perintahipun Al-Qur'an wala talbisul haqqo bil batil. Jangan mencampur aduk yang halal dan yang batil, yang hak dan yang batil ini mboten itu dicampur. Kadang-kadang sakniki enten Pak zaman biyen kan enten padusan bareng ning pengging ngoten niku nggih. Padusan bareng ning pengging. Hiburane napa? Dangdut, Pak. Kula dhisik nggih tahu, Pak, mriku niku. Padusan bareng hiburane dangdut, Pak. Penyanyine niku Pak. Niku roke niku sekilan kon dhuwur, Pak. Kula ten mriku yo gah mulih. Nggih, Pak. Nggih. Wah, alasane kanca kula tak jam ayo mulih sik saiki dosa lho ngono. Alasane iki anu sesuk kan poso, dosane diapura ngono. Aku ya terpengaruh biyen iki ngoten niku. Lah niki sing kadang-kadang dadi wala talbisul haqqo bil batil. Jane karepe apik ning jadi berubah tidak baik. Yang kedua adalah tradisinya niku adalah besik, Pak, nggih. Besik niku tradisi lho nggih, mboten syariat. Jadi kalau jenengan ngatakan besik kuburan kuwi bersih desa utawi besik kuwi berarti bid'ah. Ya tidak, karena napa niku mboten syariat, itu hanya adat. Jadi adat yang ada di daerah. Maksudnya napa resik-resik niku? Ngresiki kuburan niku, besik niku. Maksudnya ketika ajeng poso niku nggon sing ora tau ditiliki, ora tau diambah we kon ngresiki. Aja meneh tempat-tempat sing mengko dienggo pelaksanaan ibadah puasa. Kuburan we kon ngresiki. Mula masjid ya diresiki, omahe diresiki ben nyaman ketika tiyang niku nindakaken ibadah di bulan suci Ramadan. Mula niki besik niki mboten syariat, niki hanya adat. Syariatipun napa? Syariatipun menika ziarah kubur, Pak. Ziarah kuburnya itu merupakan syariat. Nah, napa ziarah niki kudu di bulan Sa'ban? Mboten. Jadi di bulan apapun boleh. Tapi kenapa orang Jawa mengkhususkan di bulan Sa'ban?
Karena nyuwun sewu ten Jawa niku ada satu hal yang dijunjung, Pak. Ketika kowe arep mlebu ana ing sasi Ramadan, kowe dijak niliki kuburan sik ben ngerti, sok ben kowe bakale mati. Wong niku nek ngelingan arep mati ketika mlebu Ramadan, posone dadi luwih tenanan apa mboten, Pak? Luwih tenanan karena nyadari sok ben bakale mati. Niku maksude ngoten niku. Ngoten nggih? Mula mboten kok mengkhususkan di bulan Sya'ban, mboten. Cuman di bulan Sya'ban ada hal yang perlu untuk diberitahukan kepada masyarakat ben luwih ngerti, luwih paham nek ngibadah ki nek sok ben mati ibadah luwih tenanan. Mugi-mugi awake dhewe dipun paringi berkah di bulan Rajab, di bulan Sya'ban. Muga-muga umure dhewe disampaikan ngantos bulan suci Ramadan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup kanthi doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad sayyidina awwalina wal akhirin. Wa tabaraka ala kulli sahabati ajmain waj'alna minhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma inni nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan wa shifaa'an min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afa wal ghina. Allahumma inni nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syakaratil maut wa najataka minan nar wa 'afwa 'inda al-hisab. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'bana wa balikna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cekap semanten nyuwun pangapunten akhirul dana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.